Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi sallallahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati jami masayikhina wa asatidina khususan ila mu'alifatil kitab Syekh Muhammad bin Asmuni al-Jaruni sya'ulillahi lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Para santri semua yang saya muliakan, khususnya santri Pondok Pesantren Al-Hidayah Sondrian dan santri Nusantara pada umumnya, pada pertemuan kali ini pada kitab Tafsir Surah Al-Qadar kita sudah sampai pada halaman 11 pada posisi tengah halaman. Jadi dipersilahkan untuk mempersiapkan kitabnya, dibuka pada halaman 11 pada tengah halaman pada kalimat inna anzalnahu fi lailatul qadri. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Inna saktemene ingsun iku anzalna nurunake sapa ingsun hu ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalem wengine Al-Qadar utawa pesten. Ajma'a mufakat sapa al-mufassiruna ulama ahli tafsir ala anal murada ing atase sak temene kang den karepake iku inna anzalna al-Qur'ana fi lailatul qadri. Inna sak temene ingsun iku anzalna nurunake sapa ingsun al-Qur'ana ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalem wengine Al-Qadar. Walakinnahu ta'ala lan tetapine Allah ta'ala iku taroka tinggal sapa Allah atasriha ing mertelaake bizikri kelawan nyebut li anna hadza tarkiba krana sak temene iki-iki susunan iku ya dulu nuduhake apa tarkib ngala azmil Qur'ani ing ngatasé agunge Al-Qur'an min salasi aujuhin saking telu pira-pira wajah, saking telu pira-pira dalan. Mufassir, para ahli tafsir Al-Quran sepakat bahwa yang dimaksud dhamirhu inna anzalnahu, dhamirhu itu isinya adalah Al-Quran. Jadi umpama disebutkan bunyinya menjadi inna anzalna Al-Qur'ana fi lailatul qadri. Kenapa tidak tersebut di situ? Allah tidak menyebutkan secara jelas, secara tertulis di situ. Karena susunan kalimat Arab seperti ini menunjukkan keagungan Al-Quran dari tiga aspek yang akan kita bahas selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ahaduha utawi salah suwijine salah satu aujuh iku annahu satemene Allah iku asnada nyandarake sapa Allah iku asnada nyandarake sapa Allah ingzalahu ing tumurune Ing zalahu ing olahe nurunake Allah ilaihi maring Al-Qur'an. Wa ja'alahu lan dadekake sapa Allah ing Qur'an mukhtason ing den khususake bihi kelawan nabi Muhammad duna ghairihi dudu liyane Nabi Muhammad. Tiga aspek, tiga sudut pandang sebagai keagungan Al-Quran dengan dhamir hu yang tidak langsung menyebutkan kata Al-Quran. Yang pertama adalah bahwa Allah menyandarkan turunnya Al-Quran itu kepada kata yang lain dan menjadikannya turun itu khusus diturunkan kepada Nabi. Jadi musnad disandarkan kepada kata yang lain itu satu sisi, satu aspek sudut pandang bahwa tidak disebutkan secara tertulis merupakan bentuk keagungan dari Al-Quran. Wasani utawi kang kaping pindho iku annahu satemene Quran iku jaa teka apa Quran bidomirihi kelawan domire Quran duna ismihi dudu jenenge Quran adzahiri kang pertelo sahadatan krana nyekseni lahu maring Al-Quran bin nabahati kelawan kuncara bin nabahati kelawan kuncara wal istighna ilan sumugih ki ora butuh ngani tasrihi saking mertelaake. Alasan kedua, sudut pandang kedua, kenapa pakai dhamir hu inna anzalnahu tidak langsung menyebut secara zahir dengan kata inna anzalnal Quran sebagai saksi untuk Al-Quran bahwa dengan menyebutkan domirnya saja itu sudah membuktikan popularitas dari Al-Quran, bahwa yang diturunkan itu adalah Al-Quran, sudah jelas walaupun tidak disebut Al-Quran. Dengan kata ganti hu saja sudah tidak perlu penjelasan lagi secara rinci bahwa yang diturunkan itu adalah Al-Quran. Wasali sulan utawi kang kaping telu iku takzimul waqti ngegungake wektu. Iku takzimul waqti ngegungake wektu alladzi unzila kang den turunake. Alladzi unzila kang den turunake apa Quran fihi ing dalem wektu. Alladzi unzila kang den turunake apa Quran fihi ing dalem wektu. Yang ketiga, sudut pandangnya adalah mengagungkan dari waktu Lailatul Qadar, di mana Al-Quran diturunkan di dalamnya. Jadi mengagungkan Al-Qadar biar kelihatan agung, tidak kalah dengan keagungan Al-Quran. Jadi misalkan kalau Al-Quran itu disebut secara tertulis, akan menyaingi keagungan Lailatul Qadar itu sendiri. Maka Al-Quran disebutkan secara domir, secara kata ganti, sedangkan Lailatul Qadar disebut secara lafzi. Maka itu sebagai bentuk pengagungan dari Lailatul Qadar yang disebutkan secara tertulis. Bismillahirrahmanirrahim. Ingki lalamun den dawuhake ma iku apa makna annahu utawi maknane annahu unzila fi Lailatul Qadar ma'al ilmi satane ngaweruhi bi annahu kelawan sak temene Al-Qur'an iku unzila den turunake apa Al-Qur'an najwaman kelawan bertahap kulna matur sapa ingsun fihi iku ing dalem jawab Wujuhun utawi pira-pira wajah. Jika dikatakan apa artinya Al-Quran itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar saat itu, sedangkan kita ketahui bahwa Al-Quran itu diturunkan secara berangsur-angsur, kenapa disebutkan turun pada Lailatul Qadar itu? Maka untuk menjawab pertanyaan ini ada beberapa cara, ada beberapa jalan. Ahaduha utawi salah suwijine wujuh iku kala ngendika sapa Asyibi ibtidaan krana ngawiti biingzalihi kelawan tumurune Al-Qur'an Lailatul Qadri ing dalem wengene Al-Qadar. Li anal bi'sa krana sak temene kautuse nabi. Li anal bi'sa krana sak temene kautuse nabi iku kana ana apa bi'sa, iku kana ana apa bi'sa iku fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Cara yang pertama, jalan yang pertama untuk menjawab itu adalah seperti yang dikatakan Imam Asyibi, bahwa turunnya Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu adalah permulaannya, sebagaimana diutusnya Nabi itu pada bulan Ramadan. Jadi permulaan turunnya pada malam Lailatul Qadar, dan selanjutnya tidak masalah tidak turun pada Lailatul Qadar sesuai situasi dan kondisi sosial masyarakat saat itu. Wasanilan utawi kang kaping pindho iku kala ngendika sapa Ibnu Abbas, ini Ibnu Abbas. Unzila den turunake apa Al-Qur'an ila samai maring ila samai dunya maring langit dunya. Jumlatan kelawan gemblengan. Lailatul Qadri ing dalem wengine Al-Qadar, summa ilal ardi tumuli maring bumi. Najwaman kelawan bertahap utawa berangsur-angsur. Jawaban yang kedua seperti yang disampaikan Ibnu Abbas bahwa Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar itu secara global pada malam itu juga, pada langit dunia. Nah, kemudian baru setelah langit dunia diturunkan berangsur-angsur kepada Nabi Muhammad sesuai sosiokultural saat itu, keadaan masyarakat saat itu secara berangsur-angsur ke bumi. Sekali lagi bahwa pada malam Lailatul Qadar itu adalah globalnya, keseluruhannya diturunkan pada Lailatul Qadar saat itu, pada langit dunia. Kemudian diturunkan berangsur-angsur ke bumi kepada Nabi pada waktu yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wal waju salisulan utawi dalan kang kaping telu fil jawabi ing dalem jawab iku ana takdira sak temene kira-kira iku anzalna nurunake sapa ingsun hadza dzikra ing iki Al-Qur'an fi Lailatul Qadri ing dalem Lailatul Qadar. Ay fadilatu Lailatul Qadri tegese, ay fadilatu Lailatul Qadri tegese kautamane Lailatul Qadar. Wa bayanu syarfiha, wa bayanu syarafiha lan mertelaake kamulyane Lailatul Qadar, lan mertelaake kamulyane Lailatul Qadar. Jawaban yang ketiga atas pertanyaan di atas bahwa perkiraannya adalah anzalna hadza dzikra fi Lailatul Qadar. Ai fadilatul Lailatul Qadri wa bayanu syarfiha. Jadi kami menurunkan al-dzikra, menurunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar. Maksudnya adalah keutamaan dari Lailatul Qadar dan keutamaan kemuliaan Lailatul Qadar itu sendiri sebagai penjelasan bahwa ini yang dibahas adalah Lailatul Qadar, tidak kalah agungnya dengan Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qadaru utawi lafat Al-Qadar iku masdarun qadartu. Masdari lafat qadartu aqdiru lafat aqdiru qadron masdari lafat qadron maknane qadartu mesti sapa ingsun. Akdiru lagi mesti sapa ingsun qadron kelawan mesthekake temenan. Wal muradulan utawi kang den karepake bihi kelawan masdar iku ma barang yumdihi kang nglestarekake ing ma sapa Allah Gusti Allah minal umuri saking pira-pira perkara. Qala dawuh sapa Allah inna kulla syai'in khalaqnahu bil qadar. Inna sak temene ingsun kula syai'in ing saben-saben suwiji iku khalaqnahu ndadekake sapa ingsun ing kula syai' bil qadari kelawan pesten. Wal qadaru lan utawi lafat al qadar wal qadru lan lafat al qadru iku wahidun siji padha wae diwaca al qadru karo al qadaru ila anahu kejaba sak temene al qadaru sak temene al qadru bitaskini kelawan sukun iku masdarun masdar. Wabil fathi lan kelawan fathah al qadaru iku ismun isim masdar. Sama saja artinya antara al qadru dan al qadaru. Kala ngendika sapa al wahidi Imam al Wahidi al qadaru tawi lafat al qadaru fil lughati ing dalam cara bahasane iku bimakna at-taqdiri kelawan maknane kira-kira. Huwa utawi takdir iku ja'lu syai'in ndadekake suwiji-wiji ngala musawati ghairihi ing atase madani sakliyane syai' ing atase madani sakliyane syai' wa ghairi ziyadatin lan tanpa tambah wala nuqsanin lan tanpa kurang. Syekh Al-Wahidi berkata bahwa kata Al-Qadar dalam segi bahasa artinya adalah perkiraan, at-takdir sebagai tolak ukur. Apa artinya? Ja'lu syai'i ngala musawati ghairihi, menjadikan sesuatu agar sama dengan yang lain tanpa kurang, tanpa lebih. Jadi persis at-takdir itu sesuai proporsional. Waktalafulan podo pasulayan sapa ulama. Waktalafulan podo pasulayan sapa ulama fi annahu ing dalem sak temene kelakuan iku lima krana apa sumiyat den arani apa hadhil lailatu iki wengi den arani Lailatul Qadari ing Lailatul Qadar. Ulama berbeda pendapat kenapa malam itu dinamakan Lailatul Qadar. Ngala wujuhin ing atase pira-pira dalan, ing atase pira-pira dalan. Ahaduha utawi salah suwijine wujuh. Ahaduha utawi salah suwijine wujuh iku anaha sak temene lailah. Iku lailatu takdiril umuri wal ahkami. Iku lailatu takdiril umuri wengine mesthekake pira-pira perkara. Wengine mesthekake pira-pira perkara wal ahkami lan pira-pira hukum. Salah satunya kenapa dinamakan Lailatul Qadar karena pada malam itu sudah dipastikan beberapa perkara atau permasalahan dan hukum-hukum sudah ditentukan saat itu. Kala ngendika sapa Ataun Atok an Ibni Abbasin saking Ibnu Abbas, anallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku qadara mesti sapa Allah maing barang yakunu kang ana apa ma fi kulitil kasanati ing dalem saben-saben mengkono-mengkono taun min matorin nyatane saking udan, warizqin lan rizqi, Wa ahya'in lan urip wa imatatin lan mati. Ila misli hadihil lailati maring padane iki wengi. Minasanati saking taun al-atiyati kang bakal teko. Wa nadiruhu lan utawi sepadane al-qadar iku qauluhu ta'ala dawi Allah ta'ala. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Fiha iku ing dalem Lailatul Qadar. Yufraku den bagi apa kullu amrin saben-saben perkara hakimin kang wicaksana. Ibnu Atha diceritakan dari Ibnu Abbas bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala telah memastikan, telah menentukan, mentakdirkan segala sesuatu yang terjadi pada tahun itu, mulai dari hujan, rizki, kehidupan, kematian, sampai pada tahun berikutnya itu sudah ditentukan pada malam itu. Jadi malam penentuan segala sesuatu yang akan terjadi pada tahun ini sampai tahun yang akan datang. Wa'lam lan warusira anna takdirallahi ta'ala. Saat temene takdire Allah Ta'ala, saat temene pestene Allah Ta'ala iku layah dusu. Iku layah dusu ora anyar teko apa takdir fitil kalailati ing dalam mengkono-mengkono wengi. Fa innahu ta'ala mengko sak temene Allah Ta'ala iku qadara mesthekake sapa Allah al-maqadira ing pira-pira pesten. Qabla ayah luka ing dalam sadurunge yen to nitahake sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi fil azali ing dalam zaman azali balil muradu balik utawi kang den karepake iku idharu tilkal lailati nglahirake mengkono-mengkono wengi al maqadira ing pira-pira takdir lil malaikati maring pira-pira malaikat fitil kalailati ing dalam mengkono-mengkono wengi bi ayyak tubaha gambari kelawan yen to nulis sapa Allah ing tilkal lailah fil lauhil mahfudzi ing dalam lauhul mahfud. Wa hadzal qaulu lan utawi iki kaul iku ikhtiyaru ammatil ulama'i pilihane umume para ulama. Artinya ketahuilah bahwa takdir Allah itu bukan berarti baru terjadi pada malam Lailatul Qadar itu, tidak. Bahwa takdir Allah itu sudah ada sebelum Allah menciptakan langit dan bumi pada zaman azali. Takdirnya sudah ada. Terus bagaimana maksudnya? Yang dimaksud adalah Allah itu sengaja untuk menunjukkan pada malam itu kepada malaikat bahwa Allah itu akan menulis di Lauhil Mahfud apa yang terjadi pada tahun ini sampai tahun yang akan datang. Jadi cuma menunjukkan kepada malaikat tentang takdir hakikatnya itu sudah ada sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, yaitu pada zaman azali. Asani, sampai di sini dulu pada pertemuan kali ini. Semoga kita diberi kekuatan tetap istiqomah untuk mencari ilmu dan diberikan pemahaman yang lebih untuk memahami tafsir surat Al-Qadar. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.